Didukung mitra kerja kami dua Putra Rental Audio. Salam spesial Sinema Media Syuting dan terkhusus untuk dulur-dulur Mojo Lumut Sumberageng. Ada Upomo bersama Lintar Cakra Buana. Ye Elie. Yo lagu yo. Tak kira yuk lah. Yuk. Salam buat semuanya bersama Cakra Buana Entertainment campur Sarinya Indonesia. Pelanglang Buana. Terus buat dua Putra Rental Audio, terima kasih Sinema. Saya eleng sebuleh. Buat Linda Lover terima kasih. Salam spesial buat sobatku Mojo Lumut Sumberageng. Aku raweti dosa loro tak wales loro kaya tatu sing tak tampa nanging aku ramen tolo umpama aku ra duwe rasa aku lilo kowe karo wong liya nanging atiku wis kadung tresno kowe milih tresno liya Cakra Buana. Campur Sari Indonesia Pelanglang Buana. Apa ora eling nalika semono susah seneng bareng kabeh dilakoni eling boyo kowe eling janji tresnamu ra ono liyane nyatane saiki kowe ninggalake aku no Gusti kuat no atiku Cakra Buana campur Sari Indonesia Pelanglang Buana. Dua Putra Rental Audio Sinema Syuting. umpama aku ra duwe rasa aku lilo
semono susah seneng bareng kabeh dilakoni Yo lolo eling boyo kome eling janji tresno murah ono liyane nyatane saiki kowe ninggalake aku doh Gusti kuat no atiku aduh Gusti kuat no atiku. Satu persembahan luar biasa ada Upomo. Salam spesial bersama Cakra Buana.